Nariko kula menika tasih alik. Paduka tansah paring pangandika. Aja nangis, Sumang. Aja nangis. Nanging kakang. Kenging menapa? Kenging menapa paduka ingkang mulung kakang? Ingkang mungko sampun dados uni kula kakang. Lucet, lucet rasane katengku. Namun dengan nikah yulan mukamu kaya mangkin semua. Ana langsung. Lakonmu kang gawe nek sing lungku nalika cecapeng nganti tekan serapang Suman. Kasunyatanipun Sumat sanadyan kodratipun jawata ingkang tumama dhateng jagatipun Suman kados mekaten. Suman, Suman lega lila. Suman lega lila. Kau menikam rumah sih. Suman. Apa yang kutukan di corokan kau yang bangkit? Menjangan. Prasetya kula bilih Suman ketah ngregem kamulyan lan paduka kakang sanadyan to Suman menika dados kliping jagat. Thank you.
Ha ha ha!